Oh, enten 100 enten 50. Tiangnya kathah nggih, satu orang 2 kali cabut non. Nggih. Nggih, sing estri riyen mangga. Sinten riyen lho. Sinten ngertos lah asal 100 lho nggih ta. Sing tarine niki Mas nggih. Nggih, taline niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sekedap namine sinten jenengan? Rupiah. Rufiah. Nggih, saking mriki mawon. Nggih, saking kemawon. Desa napa niki? Jenung ya. Nggih. Monggo jenengan. Permainan apa nih? Nggih, nyabut mawon gratis. Bismillah. Tarik, tarik, tarik. Malah sing kuat. Oh, jambekan. 2000. Monggo niki ditarik nggih. Nggih, monggo malih, malih, malih. Tak piyake Mas nggih. Nggih, monggo dipilih-pilih mboten napa. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. 100. Tenan. 5.000. Monggo. Monggo nggih. Pak sinten niki? Samsul. Pak Samsul, monggo. Ale 1 sul. Bismillah. 100 saya mulai mangan bakso aku. Wih, 111 bakso. Aduh, 2.000. 2.000. Yeay. Yeay, monggo. 2 kali, 2 kali. Bismillah. Ya, 2.000 malih. Nggih. Monggo jenengan sinten namine? Muryati. Bu Muryati, monggo. Bismillah. Watak 5.000. Mangga malih. Alhamdulillah 10.000. Jenengan sinten Bu namine? Nggih, siap. Mangga. Dia punya kira mereka sate. 2.000. Enten sedanten di sini, mboten enten zonge kok. Sate sewu melok sapa kuwi? Ya, kalih malih, Bu. Mangga, mangga, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. 5.000. Alhamdulillah. Nggih, gantosan 2.000 mangga. Terima kasih. Mangga jenengan. Pak sinten jenengan namine? Pagi. Pak Sutaji nggih. Mangga dipilih Pak Sutaji. Enten 100 niki menawa munggah niki. Tak cekel ya iki. Ngeri 2.000. Amit niki jan batak, Pak. Nggih, jan tarik. Nggih, mangga ditarik. Bismillah. Kalih malih. Niki riyen, mangga Bu. Sinten namine Bu? Oh, Bu Kastana. Uang mainan, Mas. Mboten dong, asli dong. Nggih kono. 5.000. Mangga. Bismillah Bu.